sedaya para tamu kagung Sumawana Putri. Mekaten urut loncening tata hadicara wonten ing dalu punika saking Purwa Madya Wusana ingkang saged kawula aturaken wonten ing kalenggan punika. Sepindah malih kawula pinangka pambiyawara ingkang mratitisaken hadicara wonten ing wedal dalu punika. Saestu kathah atur ingkang kirang nuju prana dumateng panjenengan sedaya. Saestu kawula tansah jumadung sewu agunging pangapunten. Kita akhiri bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kawula aturaken dumateng panjenenganipun Ki Gading Pawukir Sena Saputra lan ugi Ki Gadang Prasetyo. Sumangga matur nuwun. Sugeng amriksani.
Ayo sumende wong tuwa putraning Sun Samba pancene iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira nggir. Inggih Rama Prabu kepareng ingkang putra cumadung dawuh. Samba sejatine gedhe pangarep-arepe pun Rama marang sira. Bebasan ana tembung taruna ngungkuli bapa merga pengajape pun Rama ling sire keprabon ora urung besok ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang klintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira nggir anakku. Sira kudu pinter lan piguna lan kudu bisa ngedoi marang piyala pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih iguh lan pertikel laire kudu bisa murakabi marang bebrayan kulino nanjakake kepinterane supaya bisa sumrambahing akeh sabanjure anak ratu kudu tansah ngedoi marang piyala lire. Anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat nanging kena ngopo yen ingsun sawang kepinteranmu kuwi durung sepira nanging jebul lekasira kok kaya mengkono. Apa dikira pun Rama ora pirsa rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka yuda marang kapraitnaning batin. Rina wengi sing mbok buru mung kasenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungke dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus banjur saben-saben kowe munguja hardaning kanepson. Malah kabar sing tak tampa kowe saiki wis gelem dolan tekan ngendi-endi. Wis nglidik kowe. Durung-durung wis gelem srawung karo wanita kowe. Banjur nggon piguna, ngendi pigunanmu? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo gebrayan. Samba. Pun Rama ngendika akeh-akeh mengkene iki merga pun Rama tresna marang sira. Mula aja nganti ndadekke rengget ing pamikira nanging kabeh iki dadekno pemecut tumrap sira nggir Samba.
menika Kanjeng Rama Prabu Jimat pepunden kula sareng kula midhanget kathah-kathah pengendikanipun Koko Prabu kados tinata braja lungit kula destun saestu ing atas kula menika putra nata binatara nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngraosi bilih kula menika tesih adigang adigung adiguna. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama Prabu. Syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese kasira isih bisa ditandani sapa. Saru dinuluing akeh yen putra Ratu Ndarawati sing wis kondhang kajana priya Ratu Sotyaning rat titising Bathara Wisnu nanging kok jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus. Duh nggih anak Mas Sombo pangedikanipun ingkang Rama kala sampun ngantos sinengguh menika wong tuwa ingkang gething dhateng anak menika babar pisan pramila kula aturi ngorarik telenging batos nggih. Paman destun temen gesangipun Samba menika dene kula menika putranipun Nata Ndarawati nanging gesang kula babar pisan boten nulat kaliyan Kanjeng Rama. Mila boten nama mokal menawi Kanjeng Rama lajeng paring dawuh pengendikan gajah nanging kok anak-anak tikus. Inggih Ger. Kathah ingkang sami nekseni jaman ingkang Rama menika taksih muda rumiyin. Tansah gladi dhateng lantiping panggraita. Remen sumingkir kalian karemean ingkang dipunesti namung supados wening ciptanipun ngantos Sang Hyang Wisnu menika manitis dhateng ingkang Rama inggih labet antep boboting lair batosipun mila kedah dipun tulat nggih. Inggih Samba inggih nglenggana yen kula dereng saged nulat dhateng Kanjeng Rama boten saged taruna ngungkuli bapa pramila rening samenika kula dipun ajeng-ajeng dening Kanjeng Rama ing benjang kula dipun gadang-gadang ngentosi nglintir kepraboni negari Ndarawati lan rening kula inggih tasih cubluk cupet lan ing nalar tuna ing budi tuwin cingkrang ing samukawis ingkang mekaten namung pangestunipun ingkang kula suwun. Taunana Windanana kula mboten badhe wangsul menawi dereng kasembadan pikantuk pepajar.
kato guntur keto posawe komandang
Janus. Wah. Iya nyenengke iki. Yo. Bahagia. Yo. Wah. Paman apa martane dalan akeh wong mati sabatarimo mati keneng apa Kan yoyo ayo coco praktek nyinggir somanyo rakanyo lutnya Dalah lagi wae mlebu ana ing alas Grendayana. Iki ingkang mentang kaya gende wong adet kaya anda. Siagi. iya dasar para nyoto Karta Marma. Wah, keparat jangkar nungkak romo. Apa apamu? Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti mung bakal mbebutek banyu bening. Wah, gede sujaramu.
Ayo, mikira. Aja ngalang-alangi, ngerti yo? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana. Ngene topo ning alas Grendayana kene. Bali yo, ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti yo? Aku ning kene uga ngawat-awati anggir sanga nggone topo. Wah, dalah. Nunggal karep. Mula kowe wae sumingkira ngalo. Gelem sumingkir wis entek budine Setyaki. Babu. Ngompeng loro nggih Capati, wani dening aku. Apamu sing tau den? Majo. Janjile no tebak dadam kene warganing patimu. Glithuk ndasmu rondo bojomu selawase urip. Ayo, maju Setyaki. Oi. Ayo. Wah. Abatoy. Out. Out. Ayo. Waduh. Out. Aduh. Out. Motor aku. Waduh, mati aku. Out. Tadak kowe. Out. Oh. Out. Aduh. Kocar kowe. Wolo, ya. Mati kowe. Out. Out. Hei. Aduh. Out. Aduh. Wah, ya. Atos tenan kowe ya. Kocar kowe. Kocar.
Kempal boyokmu. Wah, yo. Putar kowe. Aduh. Aduh, mati aku. Putar kowe. Ayo, sahabat wis aku. Yo, putar. Ayo. Yo. Awas. Aduh, mati aku. Ya. Wah. Udo kowe. Yo. Iki anak Pendhita Durna ayo. Kowe ngopo tekan kene bareng? Anak jarane Bedhegasan. Suaramu mati. Ya. Wah. Waduh. Wes. Wah. Walah, balah. Waduh. Wah. Wis. Ora apa-apa. Ora lara. Ora. Waduh. Angel iki. Nah, yo. Yo. Wah. Guseng. Kalau lak yo pelang baleng. Wah, edan sumo. Wah. Yo pelang jo. Aku mungcuh Udawa. Aku musuh sapa? Embuh Setyaki Atos. Ra apa-apa tandake. Ya.
Yo. Lah canggo gamelan ming do leren. Iki udan. Nenek aku sing mamayang ra ono wektu leren. Tak siksa pokoke. Waduh. Ola bobo. Tata. Buluwe maju. Ya. Yo. Yo. Wuhui. Wah, temonjo kayak cicak ki muncul. Cencak ki. Keparut. Murang patut. Sosono kowe. Wah, kowe. Waduh melu latah cegawon kowe Udawa. Malah ngonekke aku. Men. Sosono lir wadi dang. Pipindo wroho kowe. Ayo kowe. Atos lumut mulut kuku. Engko tak atosi. Pecah sirahmu. Atosan lambe lho. Ora tangan. Kae. Ayo, kedang. Aku ki tak leren sik. Loh, kita ki baleng. Piye? Aku ora omongan, lane apa Udawa tak jak nglangkling lono wae. Piye? Remi mawon. Ya wis. Kowe kono perang o. Belah. Yo belang yo. Ayo. Waduh. Wah. Ya entuk cilik-cilik iki mingan aku bingung iki. Iki ngopo? Ora apa-apa kok gantem. Wis men ngono wae cicak wae. Gayeng kono cicak. Waduh. Oh, ora anarkis to. Kalah kok njuk ngampleng. Wah anarkis iki. Waduh. Kok terus ngutut rokok bareng kowe Udawa. Wah, jian ora. Wah lah wah didangi. Konon perang mawon. Piye? Arep remi po gaple. Kok Setiaki kok ngerti gaple barang ki? Mantan pemain. Wis pensiun saiki. Serana sing dadi musuh. Rano sing menehi dana. Mama mati dening aku. Ayo kowe iki do perang ora. Waduh ae. Waduh wis kowe ora tak rampungi melu ditraksi sisan muter. Wis ngene iki lho sikat padat dan jelas. Wah. Muter. Waduh. Wah. Yo nggudu. Waduh. Ora toyo kowe. Wah, cikangkon. Wus. Wis poe tak go bal-balan terus tiaki. Ora kul. Baleni ora masuk kowe. Ra iso bal-balan. Ayo. Oke, tidak memanusiakan manusia. Kowe udu wong. Smash. Iki dhuwur lho iki tenan. Ayo.
Muga-muga. Wah. Gandul. Ngopo to kowe iki jane? Kepalut. Balani. Woi, nganti mlebu pokoke. Yo, selak pengen nabuh. Yo, bar iki mlebu ora mlebu pokoke rono. Yo, oke. Yo, je. Ah. Rong wayang tangan ilang kabeh. Lho, nang kene nyonggo operasi. Piye? Yo, ke mangkat rono wae. Ya wis, ayo. Amen. Pripun Kakang Durna niki? Kurawa ki saben gaya apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa. Yen ora ya dibarengi karo wong Dwarawati. Monggo Kurawa yen musuh karo Setyaki ya ora bakal menang. Terus pripun nek ngaten niki? Pati-pati. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki. Ibarate omong rebutan kemiri kodong. Pun mang dawuhke kalih Kurawa kon nekuk penjalin nyimpang dalan. Nyimpang dalan. Hah? Kurawa. Setyaki ora perlu diayoni, prayogane disingkiri wae. Nyimpang dalan wae le.
panedeng mahas ing asamun ngisep sepining supana nenggih putra nata ing Ngastina satriya ing Saroja Binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumaraya Raden Saroja Kusuma kapilar milar saking praja manjing wana Krendayana amangun tapa sikong semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra ingkang datan nate lampah prihatin mila denyon mangun tapa kaya datan manteng pangestine krana semu ajrih dhateng kawontenaning wana sekedap unjal uswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandene saged nuwuhaken pangariba ingkang wonten kayangan Dandang Mangure dadak sekala praptaning Sang Pandya Betari Durga dewane panggoda pangerencana anggugah denya tapa dadi grakapan Sang Raden Lesmana wau. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kaduhane manglena tanpa kandhen yen tan tulus mengko dyah utama lae-lae ngati gawe gegering kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang topa nang wana Krendayana kene ora panglingki wayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Iki ning alas kok eneng temon. Ana wong wadon nek rupane kaya buta ning kok awake wewek apik. Kowe sapa? Batu-batu. Wong kaya ngene malah padake apa wae Lesmana. Nadyan kaya ngene ulun iki widodari ulun Betari Durga. Walah. Begitu to. Pandya Betari Durga. Aduh. Maaf. Iza. Nyuwun pangapunten lan mboten ngertos kok ya. Bekti kula konjo eyang. Iya Lesmana tak tampa banjur ana pegati apa dene jeneng kita topo nalas kene Lesmana eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Ngastina nanging kula kedah topo riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek panjenengan pancen dewa sing ampuh mula mang tulungi eyang lae ya Lesmana sejatine ulun wis prisa apa sing mbok gayo kuwi aja semelang ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon nang iki ana syarate apa kowe saguh wonten sranane lah napa sranane ya kuwi rening besok bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun tak gayuh newak wahyuning keprabon nanging besok yen wis dadi dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para padya baju barat piye saguh apa ora eyang perang Bratayuda niku tesih dangu tur niku ya durung karuan dadi nenggih pun waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula saguh sesuk dadi mangsane baju barat.
Lesmana. Sumpahmu disekseni jagat saisine pancen mengkono tunggunen sawetara. Tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuke wahyu ning keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari. Asik bakal oleh wahyu aku. Hahaha. Tansah marepamuring sukma sinukmaya winaya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning aku ngambah antariksa sedya sowaning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahyaning sumunar tejane manter nang eloke kok ora mblereng iki wujude apa lan yen pancen kowe bisa tata jalmu mara gage kowe wale yo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun Pukulun Pandya Betari Durga. Lho kowe wis ngerti marang ulun? Inggih. Kula sampun uninga dhateng paduka Pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, tak tampa ndadekke bombong tias ulun banjur prasaja wae. Kowe kuwi sapa? Inggih, waleh-waleh menapa? Kula menika utusanipun Pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangeja wantahipun Wahyu Cakraning Rat. Kowe Wahyu Cakraning Rat? Yang ngono apa bener? Kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika dipun sampun titiwancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Tobat iki sing tak goleki. Tobat kepasan Yogya atujengeno Cakraning Rat nganti tak rewangi aku bakal sowaning kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi putuku Lesmana. Kula ora perlu dadak sowan Pukulun Jagat Girinata ning nyatane saiki malah ketemu ana kene. Mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana ya wahyu Cakraning Rat. Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun ana ing pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika mboten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparingan purbawasesa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada mongko menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung nanging menawi cunduk jumbuh lan gambuh sayekti badhe ambabar katentreman ing jana loka
Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani pukulun. Tobat ngandaran-daran dedungkur. Kakehan kunom sing tanpa kuna wae Cakraning Rat. Yen kowe ora gelem ngomongi Putu Lesmana apa kelakon tak ruda paripeksa kowe. Yen kersa paduka mekaten monggo yen sangat. Wah, kelakon ruda paripeksa kowe ayu. Anglir bawan ingkang sinungwadi jagat nyoginarya momong Ilahing Astunama sidam sekaring bawana langgeng ingkang nedeng sedakep saluku juga mahas ing asamun ngisep sepining supana iki putra Ndarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulana sepadake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ula nedya nadi marang jeneng kita. Ula nedya jajal ngemongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kedunungan marang ulun banjur watak kita malah agunggung pribadi umuk sesongaran ngegungke dupeh dadi putra Nalindra Gung Binethara seneng ngendhak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal wal saka jagat kita. Kang mengkono bakal lonto diulun sedya mapan ana jagat kita. Nanging eling-elingen kabeh pitungkas ulun Raden Samba ora tuna nggonku ninggal kasatriyan parang Garuda nglakoni tapa nang kene. Lah kok jebul lamat-lamat krungu swara ingkang dumeleng ing karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraningrat. Nanging saiki semanjing ana anggaku. Temah juga
dugar nggonku tapa ladalah. Yen ngono wis kasembatan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kedunungan wahyuning ratu lah iki bakal pinardawa kamulyaning Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa bakal saya moncer saya hanjaying bawana urupe Samba dasare aku saiki wis kedunungan wahyu ratu mesti wis aku go kasinungan kadigdayan kang linuwe dasare aku ki ya bagus lah sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip wah iki mengko yen aku bali Ndorowati mesti bakal padha disubya-subya wah Samba wis kedurungan wahyu wah bakal keringan yen aku bakal kondang Kadana Priya. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.